Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggihan kalian Bu Nadia wonten ing pasinaon basa Jawa. Nah, ing video iki kita bakal sinau bareng ngenani bab artikel. Nah, topike ana telu ana struktur artikel, jenis artikel lan ukara lamba lan ukara campuran. Nah, sadurunge ana pitakonan. Kira-kira tegese artikel kuwi apa, Cah? Artikel kuwi bisa ditegesi tulisan kang isine panemu, ide utawa fakta kang kanggo nglipur, didik utawa nyaruwe. Nyaruwe kuwi apa ya? Nyaruwe kuwi ngritik. Nah, iki biasane sinebar liwat media massa kang online utawa offline. Lanjut ning strukture kepiye? Strukture artikel kuwi ana telu. Sing sepisan yaiku pambuka kuwi biasane ana ing paragraf sing sepisan kang ngandharake pokok-pokok pikiran. Dene struktur keloro ya kuwi isi. Nah, iki jlentrehan saka pokok pikiran. Dadi pokok pikiran ing pambuka kuwi dikembangne maneh. Biasane arupa fakta supaya jlentrehan kasebut luwih cetha lan gampang dimangerteni. Katelu kuwi dudutan. Nah, dudutan kuwi panutup. Nah, isine panutup kuwi apa? Lah iki arupa simpulan utawa solusi nggih, dudutan. Dadi ana telu nggih strukture artikel. Lanjut ning jenising artikel, jenis-jenise ana 5. Sing sepisan kuwi artikel eksploratif. Nah, iki artikel kang ndungkapake fakta-fakta kenyataan miturut pamawase si panulis. Lah iki umume biasane ngandharake penemuan baru, temon anyar. Tuladane ana pawongan nemokake barang antik, makalah panliten. Ya, dadi iki eksploratif kuwi berdasarkan fakta penemuan baru. Dieksplor penemuan baru nggih. Gampang ya. Nah, lanjut ning artikel eksplanatif. Eksplanatif kuwi tegese nerangake, jelasake. Dadi ning kene nerangake sawijining masalah sing bisa dipahami dening pamaca. Tuladane iki kaya ning kene kaya bencana alam. Nah, iki. Lanjut ning deskriptif. Deskriptif kuwi artikel utawa tulisan kanggo nggambarake sawijining masalah ing masyarakat. Nah, iki tuladane kaya aksi tawuran warga antar kampung. Nah, iki sing kerep dibingungi bocah-bocah kuwi mbedakake eksplanatif lan deskriptif. Merga padha-padha nerangake lan nggambarake masalah. Ananging bedane saka kaloro iki, yen eksplanatif kuwi mesti ana sebab lan akibat, hubungan sebab lan akibat, nggih. Kuwi eksplanatif duweni hubungan sebab lan akibat. Dene deskriptif kuwi mung nggambarake tok, nggih. Niki koyo laporan atau utawa reportase. Nanging ada dasar kasunyatan. Nggih. Yen ana hubungan sebab akibat kuwi mesti eksplanatif. Kumang tuladane koyo bencana alam kan ana hubungan sebab akibat. Yen deskriptif iku mung jelasake umpama kejadian tawuran kuning ndi apa dijelaske kanthi rinci, nggih. Banjur sing nomor 4 kuwi artikel prediktif. Yen prediktif ya iki gampang saka tembung prediksi ya. Iki biasane ngemot sawijining bab kang sifate arep utawa durung kedadian. Ya mergo prediksi kan berarti durung kenyataan. Nggih. Nah, tuladane iki ya kaya ramalan perakiraan cuaca, prediksi skor pertandingan sepak bola. Nggih. Pokoke sing durung kedadian yang ramalan, prediksi kuwi. Lanjut ning artikel preskriptif. Nah, iki preskriptif ku meh mirip koyo tutorial, dadi menehi tuntunan marang pamaca kanggo nindakake prakaryan. Nah, dadi iki fungsine supaya pamaca niku ora kliru arep nindakake prakaryane kuwi.
tuladhane nindakake diet kang sehat. Nah iki mene tutorial cara gampang ya, gampang lah, 5 kuwi iso diapalke gampang ya. Langsung wes lanjut ning ukara. Mergo artikel kuwi kan arupa wacan ya, samestine yen wacan kuwi dumadi saka ukara, dumadi saka pirang-pirang ukara, dumadi saka beberapa kalimat. Nah, kalimat ku basa Jawane ukara ya, Cah. Nah, jenis sing kalimat utawa ukara iku ana ukara lamba lan ukara camboran. Yen ukara lamba kuwi diarani ukara tunggal. Gagasane mung siji, dumadi saka jejer lan wasesa. Dene ukara camboran kuwi gagasane luwih saka siji, Cah. Dadi ana jejer, wasesa, lesan utawa keterangan luwih saka siji. Nggih, tuladhane sing ukara lamba iki ning kene komponen iki mbebayani banget. Nah, komponen iki kan subjek utawa jejer. Mbebayani sanget, mbebayani kata kerja wasesa. Dadi iki dumadi saka loro, jejer lan wasesa, ya kan? Strukture jejer lan wasesa mula kalebu ukara lamba. Nah iki sing ukara camboran tuladhane yaiku saben dina ewon jenis barang elektronik diproduksi lan diimpor. Saben dina kuwi keterangan waktu, ewon jenis barang kuwi jejer. Lanjut ning produksi lan diimpor. Diproduksi kan wasesa lan diimpor kuwi ya wasesa. Ana loro wasesane ning kono, Cah. Berarti iki wis kalebu ukara camboran. Ukara camboran padha karo ukara majemuk iku lho, Cah, ning basa Indonesia, nggih. Dadi gagasane luwih saka siji. Gampang ya. Wis cukup semini sinau dina iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.